Kilo rek, telepon lo. Rumah mejane. Ukurannya 5,5 kali 17. Harganya 600 juta. Kau nang beri komai. Ha, saya kasih nggak telepon nang ngomong yo. Nah sebelah kan kini iki kok ono taman mini, ambek ono pagar tanam iki yo. Lah, iki ono motif sisan ornamen ngene yo. Cara ngono. Iki merak bercinta yo. Lah, iki ono lampune langsung muncul nang gambar. Ben nambah apa? Ben nambah kesan estetik yo. Lah, saiki langsung lanjut mrene. Nang sebelah kiri kini iki wis full keramikan ambek watu dhuwur ngene lho Mas yo. Ben nambah kesan estetik. Nah, saiki langsung mrene. Nah, iki kaca depan iki ono batu alame, ambek ono lampu nih kiwa tengen moncot nih sondokur ngono yo. Nah, nah sebelah kanan kini iki kok ono krane ready. Nek ngembas sepeda utawa mobil yo. Nah, nang kene iki ono sanyune cecepan iki wis ready nang kene yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah. Bob, sih Mas. Gue sana rek. Almini.